Mbak Elisa Orkarus Alaso saking Sulawesi niki memani ing pargian dalu niki. Yo, penggemare wis siap-siap. Sepotica sing ngorek yo. Sugeng dalu Mbak Elisa. Selamat malam sugeng dalu macange Yulimbok sampun dangu sanget kula kantos kapang lho kepanggih panjenengan. Pak Narpo. Nggih, samek kula nggih kapeng karo kowek. Samek iku apa? Sama. Sami. Nek samek sampel itu sampel buku jenenge samek. Lemek, semek kuwi lemek ya. Lemek. Oh ya, pokoknya beda dikit, beda arti. Oh, ora apa-apa. Maksudnya podo-podo. Iya. Nggih, pripun ayu lancar slamet. Sak kondure ketoke jope koyo ora tau ngaso, mambengi ning Magelang ya to. Nggih mboten nembe niki mawon, minggu niki nembe kula bikajopipun. Kalau wingi nggih libur-libur dulu ngaten. Libur riyen kok libur dulu lho. Libur-libur riyen. Libur-libur riyen. Alah angel, libur-libur riyen. Iya. Nduk, piyai kene ra urung do priksa. Nek aku wis tepung karo sliramu. Ning piyai dukuh kalangan urung kenal. Apa ya tenan nek sampean niku asli piyai saka Sulawesi terus asma lengkape kuwi sapa ditepungke men sing sepuh iki do kepranan sok mben taun ngarep nimbali meneh ngono lho. Wah nggih, lah niki dilalae kula matur sembah nuwun niki lumantar Mbah Darman menika kula saged sowan wonten Wonosantun menika. Wonosari ora Wonosantun. Mbok di Jawa itu yang nek sopan. Nek desa ora kena desa karo jeneng wong tetep woto. Dalang tuh jangan marah-marah. Oh iya. Neng desa ki sing sopan negara tawacara mawa tata negara mawa tata. Mawa borot. Yang sopan. Iya. Wonosantun. Wonosari yo nyok. Desa karo jeneng ora kena dibasake. Mosok gitu. Nek Munggang Sari jajal mamane Munggang Sari. Munggang Santun. Ora iso Munggang Sari kok Munggang Santun. Rejosari. Rejosari tetep Rejosari. Ben rada sopan ponoragi gitu. Ketoke sopan ora bener malah ora bener. Kalau jeneng ya tetep jenenge ra apa-apa. Ora apa-apa. Padha. Wonosari menika matur sembah nuwun saged sowan mriki. Nggih niki kula Elisa Orcarus Alaso Pak Bu. Menawi dereng tepang kula saderenge nyuwun agunging samudera pangaksomi. Mbok menawi lepat anggenipun nggih menika. Iya. Asli saka ngendi ya, Nduk? Nggih kula niku nggih dangu wonten Yogyakarta. Nek bapak seko toli-toli. Oh. Bapakmu toli-toli? Ibumu seko wis do apa lho, Pak? Ning kene urung. Pak kuwi lho pun ngertos sedon saking pundi? Lho, Abelu. Jadi ibumu saka Lambelu, bapakmu saka si toli-toli. Kok ngarangan kosi? Ora gosi to? Ora. Saka toli-toli ngono ya? Iya, yang enggak pakai. Lambeku karep munisi toli-toli ngono lho. Nek pakai si nanti lain. Ada yang pakai si itu kebanyakan orang Medan, orang Sumatera gitu. Nek si itu kata benda ya menunjukkan kata benda ya. Si toli-toli. Berarti si toli ngono ya? Si toli. Orang toli-toli. Tadi aku si toli-toli. Ya. Ibumu saka Lambelu, terus anak-anak kowe. Nggih. Jadi kuwi hasil perkawinan Lambe karo Toli ngono. Iya. Lambe ketemu karo Toli metune Elisa. Nggih. Kawine ning ndi, Mbah? Ora jelas kok. Terus kowe manggone saiki ning ndi, Nduk? Saya menika
menika wonten Ngayojan. Tesih kuliah. Tasih kuliah Pak Narpo pengestunipun ora lulus-lulus iki. Oh lah ya kuwi. Lah kowe ora gelem nyenengi dosenmu, anggere senengi mau diluluske. Oh, dadi kuwi caramu mbiyen kaya ngono. PDKT-ne karo dosen ben cepet lulus. Diapiki ngono kok. Oh, mula. Dek zaman S1 mbiyen jurusane apa, Nduk? Rumiyen pedalangan. S2-ne? S2 psikologi. Lho kok aneh temen. Kok ora teruske pedalangan apa kerawitan lho? S1-ne pedalangan kok S2-ne kok terus psikologi iki ketemu pirang perkara. Justru sing bener sing kaya ngono malah ketemu pirang perkara ngeyel dalang ngeyelan. Sik. Maksud iki adu hubungane lho antarane pedalangan karo apa mau ki? Psikologi Psikologi rek bangsane ngurusi wong gemblong-gemblong kuwi to. Lah nggih. Wong sarap, wong owah nalare ngono to. Lah nggih. Lah kuwi hubungane apa coba? Lah, hubungane kula S1 menika sinau dalang menika niku nggih sami sinau karakter menungso. Saking katahe sak kotak ana pirang karakter. Akeh banget. Piro kira-kira dalang ora ngerti Ya wayange. 100 ngono wae lah 100. Ya punjul. Ana Bathara Guru, Narada Kirik, ana celeng ngono. Dadi sok dadi kirik, sok dadi celeng, sok dadi gajah, sok dadi macan, ora gendeng dadi dalang ki. Bener. Gendeng kok gendeng. Gendeng. Gendeng ya, gendeng kocak pikirane kocak. Kocak, kadang-kadang dadi kewan, kadang-kadang dadi apa bebas aku. Bendina ngono kuwi gek ngomongnya 8 jam. Bener. Mongko piye ping pira sesasi? Gebak to? 4 likur. Nah, berarti yo kok ngono kuwi wis ngomong 8 jam, ngomong dhewe sauri dhewe, nangis dhewe, guyu dhewe, iso dadi kewan, iso dadi gendeng, iso dadi durna, iso dadi pahlawan, dadi apa wae. Ora wi wong pekok. Kowe mrene iki melu dalang lho kok ngonoke pekok iki piye lho? Aku melu dalang kan mergo aku ya dadi dalang, wis tau dadi dalang. Lah iya, ning maksude nek ora ana wayangan ora mungkin nanggap Elisa ku jogotan ning latar dhewe ku rak ya ora mungkin. Masa ngonekke pekok iki, lah sing pekok nggon ngendi coba? Ya mergo le ngomong suwi banget kuwi lho. Omong dhewe wangsuli dhewe. Lah iya, kancane akeh kok ngomong dhewe mbok kon ngewangi kancane. Iblis ya. Ngono lho maksude. Dadi pekoke ning kono kuwi ya. Iya, makane aku njuk berobat jalan. Setelah dadi pekok terus kowe beda jurusan ya S2 njupuk psikolog. Mendet psikolog niku kan rawat jalan kula. Oh, nggo nambani pekokmu mau. Nah niku, ning pasan rawat jalan aku kok ora duwe duit. Ngono lho, S2 aku jajal dadi psikologi kok ora metu duite berarti sing iso marakake metu duite dadi pekok. Kuwi kunci dari segala kunci. Nah, mergo pekok dadi sugih ya. Nah, mergo pekok tur engko ditututi karo wong gendeng-gendeng iki. Berarti sing ngundangke wong gendeng ya Isa. Kowe pekok sing nimbalike wong gendeng-gendeng berarti. Ya ora kowe pekok. Sing nututi iki gendeng. Oh iki sing mergane nabuhi nyindeni wong pekok. Kok ya ora apa-apa gendeng. Terus tukang sone berarti ya gendeng sing mlebu gendeng. Mergane ya nyesoni wong pekok. Iya bener. Terus tukang nata gamelan wayang stres ya. Stres. Lah sing nanggap. Sing nanggap iki bijaksana. Waduh, rawani kowe. Wicaksana mergo gelem nanggap wong pekok, wong gendeng, wong stres kabeh dilumpukke dibayar. Kuwi wicaksana. Padha karo wujud sedekah ya, Sa. Sedekah bijaksana. Ora wani ngino kowe ndak ora dibayar kowe kok. Wong aku ngerti sik dimanjir 500 kowe lho. Oh alah kok ya dikirimke to? Oh lah Mbah Darman ndak nganu sumelang mergane ra tak bales-bales. Iya. Ora metu karena nek ngurusi wong pekok ku ya aku ya kuwatir bareng kok. Lah nggih leres gendeng pekok stres dari Situnggal menika. Ning Malasi kok ya Mbak Elisa. Nggih niku senenge ning nggih niku nek ra pekok gendeng stres menika malah awak dhewe mengko ndak dadi anu medi-medi. Dadi apa? Mendi. Memedi. Oh iya. Nek cara ning Sulawesi kono ana apa ora Dik? Adat istiadat kaya ngene iki bangsa wilujengan memetri bumi ana apa ora coba? Ya, modelnya kayak labuh-labuh biasa gitu, tapi enggak wayang-wayang gini enggak. Ora wayangan ora ya? Ning kendurenan amin-amin ngono. Amin-amin gimana sih? Ana sajane ana ingkung. Ya kalau sajian ada, saji semua sama. Ning ora disujudke ora ya? Boten kalau ini pakai cara wayang gini enggak. No. Kalau tari-tari ya ada, tetap musik ya ono dhewe.
kok Mbak mawi takon. Yo men rada pengalaman sithik nek Sulawesi kaya ngopo. Tapi di sana wong Jawane akeh banget. Ojo semelang karena dulu transmigran. Dadi wayangan ning kono ya tetep ono, tapi wayangan untuk orang Jawa-Jawa. Heeh. Padha aku mbiyen mayang ning Papua ki sing nonton ya campur lho Mbak Lisa. Ana wong Jawa karo wong Papua ora nggo kathok kae lho. Aku mbaten kok dawa temen ya. Tekan gone jebul disambung nganggo kotekan kae lho. Lho jenengan nek wonten mriko ngangge sorjan apa ngangge kostum mriko? Yo nganggo sorjan. Oh, kula antu-antu nek ajeng nganggo kostum mriko kula ajeng nderek. Kayak penasaran mesti ya. Wong jabane bagus ora engko jerone kaya ngopo mesti ngono ya ora masuk angin ngono lho nek ndalan. Aku yo malah ora mayang ning malah nonton wong nonton ning jaba lho. Wah ibu-ibu kae to. Wah wong lanang yo do nginang ikine dinengke wae lho. Tapi rak dikemuli nganggo kotekan ki mau. Iya. Ha nek cara wiyagaku nganggo ku yo ucul wae. Sebab piye lah ora ukurane lho. Iya. Monggo Mbak Elisa diberkahi. Nggih, kang nglipur katur sederek-sederek wonten mriki matur suwun ingkang sampun nimbali dhumateng kula niki wong nggih sampun foto kalian Bu Hajah. Wau nggih matur sembah nuwun lan sedaya. Niku Mbak Yune Pak Dukuh. Nggih, Bu Hajah Rubini. Bu Hajah Rubini matur sembah nuwun. Menika wonten pamundutan napa mboten? Dereng, monggo. Nggih, dilalah menika yang streaming juga banyak ada 1.300. Matur sembah nuwun yang memantau dari rumah semua. Apa kadang KSBB nggih. KSBB apa kadange Ki Sunarpo Guno Prayitno. Oh iya, sesuk diganti wae KSBB. Apa? Ki Sunarpo bersemi kembali. Ki Sunarpo bersemi kembali. Yuk rumangsamu wingi rontok ngono apa? Kaya cinta ya lho. Nggih, oke. Niki napa mboten wonten pamundutan bebas mawon. Dereng. Sing klasik ning kelangnane piyai kene tak tuduh ya rahasiane. Pangkur Semarangan. Nggih. Nek liyane ya iso sinden kuning kalah apik karo Dek Elisa. Ing ngatasé cah Sulawesi kaya ngono kok le ngomong le nembang wah beda karo nek ngendikan. Nek ngendikan pating pecotot ning bareng nembang. Wah beda merinding. Niki kula remen matur suwun wong napa niki wae kula pun kok angger melu Pak Narpo kok udan ngono aku tenan lho Pak aku tuh nek ikut Pak Narpo mesti udan ngono bulane limbukan cerah banget pas kapan itu yang waktu lalu itu cerah tapi pas aku munggah kok udan apa ya kodame Narpo ro kodamku ki ra cocok. Berarti kodamu ora kawin ya makane aku yo Pak angger melu Pak Narpo hujan. Lah iki ngene sesuk kan sik ning Jenalor melu kowe men aja udan saiki dikawin sik piye kawinke sik yo saurung hari ya piye. Ya ora apa-apa nek bojoku nek ngawinke kodam ora apa-apa ning aja kawin dhewe. Iya Bane pun nyunggi kompor lho ning ora enggak coba mingkar mingkurengang kalian Dimas Kusnul Salindri. Kusno Kotimah kok. Iki wis ikarane tengah lho. Siap. Ayat. Awas. Sak napas meneh awas disengkake coba awas.
Aduh, mak prucut metu rambute. Rambute. Wilingken iki kaya wong arep lahiran lho. Lanang apa wedok kok ra metu-metu bareng ketok rambute dibedul. Wah, lanang iki. Iya nek ono rambute, nek wis cukur. Ya ora mungkin mosok ono cukul sing nyukur ki sapa lho. Lah ya engko nek bayi apa semua ada rambute. Ya mesti. Malah bersemi rambute gondrong kok. Iya, sebabe apa? Cok ditiliki karo bapakane. Ditiliki. Nano, neno. Sinupa sinukarta breh kretarta pekartine ilmu menika dumadaan Pak Kadus Maryono WA nduk nek saged diaturke apa kanca tani menika saking Pak Kadus Maryono ugi ngaturaken sungdalu kagem pandemen saking Gludugan Mbawen Semarang ingkang insyaallah badhe nimbali wulan ngajeng matur nuwun kalian Mas Ponyeman Mangun Jayan rombongan 5 mobil Pak Santopo Polsek nggih rawuh Pak Lurah Depok nggih sungkem mugi konjuk pepunden kula Bapak iya yo diaturke kanca tani ya nduk dados Mbak Elisa, Rening punya bintang tamu ya, nek ming sak lagu kok ketoke ora cucuk karo lembayar. Iya, sak ora-orane. Rong lagu pisan meneh ning nyaturi sing nimbali kowe pemuda Karang Taruna lantarane Mas Darman. Oh nggih. Heeh, diaturi minggah wonten panggung. Oh, Mbah Darman. Mas Darman nggih njuk mengko Mas Dana. Mas Dana. Mas Dana kuwi ketua Karang Taruna sing padha sum-suman. Ya. Enggak disuporti cok, iki Mas Darman men minggah panggung. Bang
Agung Dalu. Wah, yo benten ya. Piye bentene piye? Biasanya kan aku lihatnya pakai Blangkon. Blangkon, jarik, pakai beluderu gitu. Terus? Nek saniki yo beda. Lah. Sasa, ketok enom nganggo peci pokok ketok enom nganggo blangkon. Nganggo blangkon. Ketok enom ya. Nek bareng nganggo peci ketok sepuh ya. Aku Sah, tak kandani. pripun. Iki Nggih. Ketua Karang Taruna Wonosari Kalangan Oh, Wonosari nggih. Mas sinten? Mas Dana. Oh, Mas Dana. Iki nomku ya kok ngene sambiyen sa. Saya Wah, Aku kok Bapak ora ya? ngandel ya saksi hidup Kok iki. ya? Heeh ya. Nggih, leres. Oh iya. Ya soal ngono wae lah. Mosok kaceke kok adoh banget ya, Sa. Ngomong kok ngono. Ora sampean lho ngerti. Kuwi Anu, kaya Cak. niki. Di sawah. Yo aku nunggoni selipe bledos dadi ini kok kene. Kejeblukan selip berarti iki. Heeh. Lah niki minangka paseksen Nggih. wong soalé niki wayangan niku swadaya masyarakat Padukan Kalangan. Nggih. Ning niki ngaturi Druhun Lambelu. Kowe ngerti Druhun ora sa? Drohon itu apa? Lah, Druhun iki ayu cantik banget. Matur suwun. Lah yo, Nggih. anek Mbah Kasmi, Mbah Putri cantik ora? Drohon. Oh, Drohon. Drohon. Kayaknya ora Drohon. Mbah Hasni drohon, tapi masih drohon aku. Memergani. Ya ayu aku kan aku maca, pakai gelungan, pakai make up Karo Kasmi ayu kowe. isih drohon aku. Ning penak Kasmi, seratenane ngono iki lho. Oh, seratenane. Heeh. Pokoke drohon aku tapi ojo nganti kalah drohon kalo iki. Husnul po. Iya. Ini sing paling drohon deh. Iya canggih. Yo, Malah gurih iki malah yakin. mungkin potete sinden kuwi lho, Niki monggo Mas Dana. Niki Pan menika men katon. transparan wong aku ya ngebel kita. Ya. Engko ndak ndarani Dibati Darman. Nah. Diaturke Mas Dana. Nggih. Apa ora nyumbang lagu duet karo Elisa? Ora apa-apa. Oh, Wonten pangandikan rumiyin. Iya. menawi Kenalan, rencana pripun. Kenalan salim. Beda ya kalau Karang Taruna kayak gini tuh kelihatan biasanya bawa duit gitu. Gawa duit TK Karang Taruna. Njuk padake nguntet ngomong. Iya. Sing tugasi ngolek-ngolek itu loh. Asli kowe iki Rumpuk aku niki berlebihan. Kowe saking Iya. pintere. Yo dadine munggah kowe cah gemblung ngono kok ya larang aku yo ngomong. Gemblung. Ora ning ora larang. 70. Gemblung drohon. Oh, Drohon. Aku. Oh. Jadi yo kudune bongko ngundang wong gemblung drohon. Arab ngaturke apa Mas Dana? Mau pangandikan dulu. Nah, gitu. mungkin ucapan kepada rekan-rekan yang telah Berpartisipasi. apa? Sapi. Berpartisipasi. Oh, tegesnya apa? Iki S3 tegesnya apa, Bu? Bersumsuman. Oh, iki sing jawab men iki sing pinter deh. Lah iki wong semene kayak iki paling pinter dhewe iki kok. Ya bener. Sekolah dhuwur kok. Dhuwur. Ning nasibe urung mengikuti. Ning yo kuwi sa, aku mung weling Mbak Darman. Aja dhuwur-dhuwur ndak sambar mledek. Ya. Boten nggih. Engko nek keduren Nah, nggih wae. monggo. Ngaturke matur suwun sangat kagem sedaya. Nggih. Sedaya warga, sedaya tiang-tiang perantauan Orang tua. Ya. nggih sampun kestu nimbali Mbak Elisa. Nggih, kula ngaturaken matur suwun sanget kagem sedaya lan ugi kula ngaturaken matur suwun sanget kagem Mbak Elisa sampun nyempataken wedal. Tenan wingi aku senam jantung. Oh, Ya iya. aku nganti perintah karo Ambar. Bar apa Elisa we ora wong Jawa njuk sombong mu ya, Mbak. Apa nggih? Lah sok di WA Mboten ora bales. bales, nggih. Di tabel Ora masalah kuwi. Awal mulai aku hitung-hitungan ki rong genah gitu loh. maksudnya karo aku ngono Wis kok. tak omongi. Aku ngono kok. Kan wis takon, kowe pira ngene ya engko sakmene mbahku hitungane ngene ngono bar kuwi let suwi ngono ra genah ya wis engko ra cetha ra genah iki aku. Boleh pesantren ngitung adene sing di omahme nganti iki calone kula ana Elisa para Mas Darman nggih ndonga mawon muga-muga. Aku yo iki Mboten Nah. ngaten. Iki profesional kok Mas ora tau batalke urung tau. lah iya ning mbok yo nek di WA ku yo bales. Ora medo wong nek urung bojo ya kaya ngono kuwi. Oh. Nek cara aku bojo, Alhamdulillah. aku sare bojoku sing balesi dalem Bapak ngono. Oh. Jenengan pun bojo dereng.
Sampun. Wah. Oh ya, ayo. Kowe arep golek piyayi sing lajang pinter ora sadodo. Pripun? Ngarepmu kuwi sing rebab. Sing rebab. Heeh, wis cah Bantul kuwi lho. Nggih. Riyen pun nganu udah kenal lama, ndareke Pak Udrak. Bener. Iya. Nah, ya. Gelem to kuwi cah pinter banget kuwi lho. Arep potongan netra ning pinter banget. Tak kei dhuwit to. Heeh. Iki tak kei 50 aku muni Iya. 100 kok ngerti. Mboten iki 50 kok ngono kok ya Ngertos. ngerti. Carane ngerti piye? Ya ampun ora ngerti wong amplop dibuka. Nah, niki Niki kok dipotong 50 pripun Mas ngono. Tak warai Mas. Piye piye? Mbak, sing kehebatane tunanetra. Tunanetra. Kuwi ana kelebihan meraba. Iya. Kadang kala asta, ning kadang kala sikil. Ning nek cara aku, Iya. timbangane kowe kok digoleki nggo sikil, mengrasa. Ngono ya. Iki nek cara almarhum Mas Eno kan ngono kuwi. Heeh. Nggih, matur nuwun Mas Danang. Mbak Bile kok kau Mbah, iki dicaoke saiki, engko mlayu. Ah, ya saiki. Oh santai mawon, nanti kalau ini kita yang penting duet dulu. Yang namanya kalau udah naik ke panggung, kalau udah pangandikan itu harusnya sumbang swara. Iya. Atau kawin ngono ya, San. Kok kawin sih? Kawin suara oh, maksudnya iya, bener. Edi sawe hobine pengen ngono piyayi maco ini pengen Sana nih. nek karo Aku cepet kalau frekuensinya tuh cepet nyambung daripada ini tuh angel ngono lho. Angel, Nek cara Mbak. HP-ne lemot ngono ya. Oh, sinyalnya dewe-dewe yo. bener. Ada yang mau diduetin Duet. lagu, Mas. Go, Mas Dana. Napa nggih? Nah, wis. Pupus sing nelongso, nggih. Waduh, lagu kowe. Dangdut rong iso aku. Ya, nanti sama Mbak Ambar apa Mbak Iin. Kalau ya. yang lain apa Mas Dana? Oh, saya aku bisa. Nggih, bisa. yang Mbak Elisa bisa mengikuti Jobi lagune napa? Pakai lagu. Kowe, heeh. Lan niki sisisan nggih, niki ngomong ten mriki. Lah niki Karang Taruna, niki kagem Wiyaga dalange ora. Waduh. Ya ora Mas. Ora. Niki mau ngon guyon-guyon muga-muga engko ditambahi Pak Haja. Pak Haji Rojali. Nggih, Monggo nggih. Mas niki. Didum diratake niku estu. Ojo kliwir sing ngandum. Mas, Peniti wae. Iya, mesti ora adil. Bahkan bangun omah urung dadi mergane lho. Iso gawe ngrokok tukange malah. ya lek cedhek-cedhek aja suwe sangene, sanyong cemburu malah Ya sa. dewe-dewe iki lho rembuk udah ketemu kok. Oh iya. Udah ketemu lagunya. Apa lagune? Selendang biru. Nah, Oke. cocok. Sing santai wae ana Mbak Darman santai wae. Bojomu ora ngamuk ora. Sampun sare. Aman kalau udah di panggung itu tuh Wong milik angger karo Mbak semua. Darman aman. Ya minang panggung yo. Ya nek kepepet mbuh. Aman kok aman. Pokoknya nek geger sesuk kon ndamekke Mas Darman ngono wae. Alah santai wong piyayine garwane iki piyayine ndriman, kalem, lembah mana karo wong lanang gemati tenan. Karo wong lanang gemani. Karo wong lanang iki gemati. Oke. Guyuh iki lho. Ya, Cok. Selendang biru. Anderek Wano menika Nggih. putra keponakan Bapak Lurah Saking- Harman. Oh, niki Nggih. putra keponakan. Heeh, putra keponakan. Oh, alah. Niki wonten anu Mbak Elisa. Ya. Aku nganti yuk kelingan Simbah Waluyo Wonosari Pedukuhan kono Nggih. mau yo ngendika karo aku. Aku titip arep nyuwun lagu arep nyawer. Oh, nggih, Nah. tasih lenggah. Ning yo kuwi sing nyanyi Mbak Elisa. Nggih, mangke. nggih. siap. Kalian monggo. kan Mas Darman ndak ali Pak Camat Adi Pawoko. Nggih. Mangke dicasi wedal nggih. Oh, Nggih, jadi siap. sampeyan kok saged kok. Ndak sampun sampun kondur mangke nggih. Pak Adi Pawoko. Nah. Kalian ngaturaken sugeng rawuh Pak Sutardi meh lali niki. Nggih. Pak Adi nggih rawuh. Nggih, kalau anggota wau. dewan menika. Nggih. Pak Camat riyen nggih. Nggih, nuwun sewu niki adun dipoto. Oh, nggih. Foto ki Mbak, iki Mbak asistene Mbak Alisa. Main Kamera foto. Mas, Oh, kamera. siap. Eh. Mewakili Karang Taruna. Iya. Pemuda-pemuda. Heeh. Wong amanahe piyayi akeh kok ya Mas yo. Foto Udah. bayar lho, Mas. Waduh. Wal ayo. Ya. Ayo iki bayaranku. Ora Yes. dewe-dewe. Oh, ini maksudnya ngesahin gitu. Nah, Oke, matur suwun. Nah, nuwun, Mas Dana, Enak, nembah nuwun. sama kapal. Sembah nuwun, mungkin terus Iki monggo. sampun. Mas Darman kono wae sik bantu, lenggah kono wae sik, lenggah kono. Lah yo hitung-hitungane piye? Sesuk-esuk gampang kari kok ya kaya Nggih. sapa wae.
Ki anu ndonga wae ya Dek Elisa. Nggih. Iki sing keperanan Pak Lurah Depok Rejo iki lho wis trontong-trontonge wis WA. Oh nggih. Ming ngaji golek sasi napa sing kira-kira sepi arep wayangan yuk nimbali Mbak Elisa. Oh nggih. Mbak ngendika kalih kula Pak Depok Pandai. tanggal 30 Februari 30 Februari cetok kosong ki ku. Ora ono lho ming tekan 28 lho. Cetok kosong. Ming 28 kuwi lho. golek tanggalan liyane ini lho. Slow banget niku nggih. Lho sewu panjenengan Bapak Camat. Pak Camat iki niku Monggo Pak Camat. Adi Pawoko. Yuk sepati ya ayo. Asik. Sokang pinara katoruan wonten ing paring lima ring para meyarsa mugi berkah Allahumma amin Pak Adi Pak non jadi senang Pak Adi datang sing paling bagus dhewe ya Elisa, hati-hati yuk cange. Aku sing malah deg-degan nih. Regane Nek matur iki peteng pecodot karo iki. Ning ya ora apa-apa wong padha dene S2. Padha ati iki akhirnya sama. Ala nggih. Imbang karo aku lah sip kok. S2, aku S1 wis pilek. monggo Pak Camat. Sugeng dalu Pak Camat, to menawi wonten pangandikan monggo wekdal. Iya. Nah, sing genas ah. Apa? Iki Pak Camat sing mudhoke camat. Lah iya lho tak Sing hormati genah. lho iki Pak Camat. Wono santun. J. Pangapunten nggih Pak Camat, mbok menawi wonten ketal-ketul atur. Ngandel ora malah kita kidul. Kital-kidul iki nek ning kene iki saru lho. Rusak. Kesalahan koto-koto. Kata-kata kotok-kotok Cek. kita kidul. Pak Camat monggo wonten pangandikan diantu-antu masyarakat Weh. warga Sedoyo. Kula sing nyuwunaken pangapunten Pak Camat. Karang yo perkawinan silang lambe kali toli-toli. Kok gumujeng sih Pak Camat? Ternyata nek teng sampinge Mbak Elisa niki marahi ndredeg. Nyuwun pirsa, nuwun sewu nyuwun pirsa Pak Depok. Pak Depok niku wah, biasa campur penyanyi santai wae. Anek ana ketua Polosoro, kuwi itu luwih ganas meneh kae. Ini berarti cetok Pak Camat tuh tiang jejek. Jejek boten nyamur. Jejek iki apa? Setio. Jejek. Jejek. Jejek kok jejek. Wah, Jejek kuwi njejok. de bojo iki Sing penting- kerep padu. Ampun jejeg. Jejek. Nek jejeg ndak marahi molo. Waduh, Jejek. Niki Pak Dalang pripun kabare? Wah kabaripun sae Pak wau dalu pinanggih sak menika pinanggih malih lan kula matur nuwun nek dirawuhi Pak Camat niku raosipun kok anyes sanget lho Pak. Alah wis. Terutama mboten kula ning penyanyi-penyanyi kula niki lho. Nek kula pun biasa mawon. Mula kok senyum-senyum. Agak Niki aura kula beda. genep peng 7 kepanggih jenengan iso dadi dalang kula. Waduh. Dalang terus karo remuk barang. Untung rong dino berturut-turut menyang keletan sanes. nggih, nggih. Jal ilmune tak serap kabeh rak malah ngalah-ngalahke. Iya, jan. Mengkeletan sungi sesuk bengi lho Pak terus ketemu melih teng Brian. Nang Brian, heeh. Teng Brian Tanjung terakhir teng Sidan nek mboten. Dan nggih leres. Monggo Bapak badhe ngersake menapa Pak Camat? Ingkang duet Santai mawon Pak Turbus. Wong iki Pak Camat namung ngendika lirik kok yo cemburu. Sendiri-sendiri ya ono hitungane. kaya apa wae kok Nggih cemburu. menika wonten pamundutan kalah. Nggih, nanti kalau bisa dibantu sama Siap, nggih. Mbak Ambar Apa lagune Di Kalah, Elisa? kalah. Kalah. Nggih. Oh ya, bantu. Pokoke panjenengan Pak Camat trimo kalah lah wis ngono. Iki ana Mbak Elisa sindene dadi kalah. Nah, Nggih mboten ngaten. Nika kalian sinten Pak Narpo? Kalih Ambar napa Iin Pak? Oh, panjenengan yang milih.
Mbak Elisa iso mboten iso to? Iso niki bantu wae kowe bantu, Mbak. Kula pun kalih lagu lho Pak Narpo. Oh iya wis ora apa-apa nggih. Ganti nggih Pak, nggih mesake nggih. Ternyata Mbak Elisa kalah karo wong enom. Pak, toh. Yes. Nek kalih sing sepuh-sepuh brancah. Nah, padake wedhus wae brancah lho. Apa brancah itu? Brancah kuwi apa ya? Agresif. Apa Agresif. Nah, Oh ya. Brancah ya. itu seperti kalau Sindena seperti Kusnul itu juga brancah Iya, sekali. ini brancah sekali, betul. Iya itu. Ayo Mbak, derek. Siap, Pak. Boleh di tengah, Pak. Nggih. Biar diapit dua sinden ya. Ini lagu anyar ini loh. Iya. Saya juga ngepek ya. Pak Lurah Kaligono, Sugeng Galung, Sugeng Ngok. Gambar lagune Lintang Asmara. Nggih, Bengi leres. niki diganti lagune Ngalah. Kalah. Nah niki gelem ra gelem yuk buka kitab lama Pak Dalan. Kula lek gomen lek sinau niku teng pundi Bapak kok kober-kobere ngapalke lagu ngono lho. Wow, siang pun live streaming. Waduh. Ndak dibedheki nggih Pak, mambenge wis Lintang Asmara ganti liyane. Jadi tambah melih mboten? Pun cekap Setunggal. Nggih. sanese niki. Matur mbah nuwun Pak Camat. Mbah nuwun, Pak Camat. Awit peparingipun Nggih. apa wis Yes, senyum-senyum aja. Senang bahagia ya. Ya Allah Pak Camat ampun repot-repot. Ya Allah, matur sembah nuwun, berkah barokah, panjang yuswa Wes. Sah iki wis dana swanten, dana Tria. Iya. Mongko kuwi Mbak Lisa, tiap malam janji ketemu lho mesti Pak Camat nembang kalih nyumbang. Kuwi mesti nembang karo nyumbang mesti lho. Mulane sesuk arep ketemu ping pira? Ayo entek bangkrut. Sing seneng penyanyiku sing remuk Pak Camat. Masa manggung gawe 200.000 wae, 24 panggung. Aduh. Gawat. Juri. Pokoke berkah barokah, ora Nggih. lokak tambah kebak Pak Kebak Camat. nggih leres pitados ngono. Wong Nggih, weweh iki nggih, bakal seni. wuwuh kok lho, Nduk. Heeh. Nggih. Iya. Nggih, menika dawuh napa melih? Kok kagem mungkasi sing kira-kira horeg penyanyi telu papat kali kuwi Kusnul Ambar Mbak Elisa. Monggo. Mau sing lali ya sing nyuwun sinten lali. Pak Waluyo napa nggih? Oh, nggih. Lali, Pak lali, Waluyo nggih. mbok menawi tasih Tapi, lenggah. nggih, Saged Pak Waluyo minggah Bapak mau. Amungan. Tesih wonten. Monggo, Mbah. Walah pun sewu. Niki Pak Lurah niki ya sok kerep atensi lho Mbak Elisa. Nggih. Pak Lurah Keburuan, Pak Lurah Nggih. Ngentrak, Malang, Girirejo. Nah, monggo Pak Lurah nggih saged mbok beli badhe request. Menika, Mbah. Monggo. Waluyo menika. Badhe minggah. Nggih menika. Ya. Yuswa pinten nggih niki. Jajal sing di. Luar biasa. Kira-kira 17 tahun. Woi. 17 pindho iki. Siap, Mbah. Mriki, Mbah. 17 pindho iki lho sah. 17 pindho. Untune pun telas pipine Kelas kendhu. niku lho. Wajanipun. Mriki Mbah, Nggih. mriki. Sugeng dalu Mbah Waluyo. Waluyo temah jati temah Waluyo. Nggih. Waluyo kuwi apa Jawane apa Waluyo? Waluyo itu selamat bukan? Bukan. Iya, Waluyo kuwi urip. Selamat Mbak Oh, Waluyo iya. niku. Mbak Waluyo alias Priyotomo. Waluyo Priyotomo. Priyotomo. Priyo wis Priyotomo. ngarani kakung. Nggih. Tomo tegese utama. Becik. Berarti Utama wong- becik. Oh, becik. Utawa apik. Oh iya, wong kakung sing apik. Nggih. Oh iya, tur Waluyo. Niku Tur urip. kanggene Mbah Waluyo. Mbak Waluyo saking duka mriki kalangan mriki. Nggih saking Wirasaba. Oh Wirasaba, berarti wetan mriki nggih. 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 Sing penting Waluyo nggih. Nomor 1 ki Waluyo kok. Nek ra Wes. Waluyo piye? Kok nek aja ra ngomong urip? Waluyo bae. Aku keri kok ngomong Waluyo lho. Sebab nggon kono jeneng Waluyo. Nggih Mbah wonten kersanipun anjing nembang menapa? Menika kula badhe nderek ngregengaken. Nggih. Nggih. Mbak Elisa dijak Namung- mriki men rada padang mriki. Mriki ben ke syuting, Mbah. Lah nggih, mengke sing nonton saking Arab Saudi, saking
Apa pundi-pundi niki? Namung menika ngaten Mbak Elisa. Nggih. Kula namung badhe nyuwun lagu. Oh nyuwun mboten nembang. Boten. Oh napa lagunipun menapa? Lagunipun Bodang Kuning. Bodang Kuning. Kok ya pas kali kelangenan Mbak Elisa iki. Lah nggih kula remen nggon manuk-manuk niku. Iki. Manuk, lagu-lagu Jawa iki kan bab manuk kok. Manuk Terus Bodang Kuning. Mbak Waluyo ming nyuwun mawon nggih, ming nyuwun sing mbangke niki nggih. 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 Siap. Ngangge bawa napa mboten? Nganggo. Dibawa Dipun mboten. bawani nggih. Dipun bawani. Oh nggih, dipun bawani biasanipun dananipun 250. Menika ingkang kula suwun bawani Pak Dalang. Oh nggih. Pak Dalang menika lah. Ampun kula mawon mungkin ndak nyuwun jatah niku. Oh nggih. Wis jan isin nggawa bintang tamu dadi wong wis kabeh kok lho. Ngene Mbak Elisa. Pripun? Tak adil aku sing ngeneng ae ya. Ya. Men adil dalang rak duwe wakil. Nggih. Dadi mengko sak gotra kowe, sak gotra wakilku. Oh wakile sinten? Mas Agus sing ngastor bab. Oh siap Mas Tunan Agus. Netra kuwi. Oke Mas Agus siap. Ya. Diwiwiti Mbak Elisa siki sing ngiwiti. Nadyan wujud temong peksi. Niki wakil kula Mbah Waluyo. Yo Gus. agawe taline pronto. Wah, kene dadi bojone. Dadi bojone malah rukun banget iki jan. Pripun perasaanipun pripun rasane pripun jeneng? Kula niku janjane deg-degang banget. Jejer kula nyanding ngadeg niku pripun, Mbah? Deg-degan. Deg-degan ngaten nggih. Sana iki aman mbok kowe ngemek-mek sak awak dimek ora nyetrum. Mergane rek wis ora murung. Aman banget wong 17 ping sekawan. Lho mbok kowe mijuti saka sikil tekan sirah ora apa-apa. Ora nyetrum. Awan. Ing Waluyo. Urip yo. Ning isih tetep urip. Waluyo ning ra waluyo ngono. Alus manis nengsem make. Yo, Gus. Wes suwe nggon kula Sip. Coba Mbah Waluyo, kadosipun saged lho bawanipun kadose apal kok. Mboten saged. Alah, Mboten seketik, seketik, setetek mawon. Lah, Nek setetek iki nek kene iki mentil lho. Setetek. Sedikit aja sak larik Mas. Ngomong kok setetek. Nggih tetek mawon. Tetek iki nek kene iki pentil. Dengan mawon Mbak Elisa. Oh, kula mawon. Nggih. Nyenengke ya. Lihat Mbah Waluyo dadi Lucu Waluyo ya? aku. Lucu kan lucu. Goleki si podang jenar. Sudah dhewe Mbah Waluyo dhewe coba teruske. Podang jenis sanes podang jenang menika. Jenar. Jenar kok jene? Jenar ku kuning jenar. Nah, ya betul. Jenar, Mbah. Nek wonten mriki jene. Oh, di sini tuh bahasa Jawanya jene. Iya, jene. Oh, nggih, jene. Lanjut iso mboten selare. Coba, Mbah. Mboten. Oh ya. Nggih, nek mboten mendel mawon iki. Kok tenang wae. Nek aku bunyi, nanti dong Bang bunyi sendiri nanti bisa. Nyetrum ya, nyetrum. Iya, engko Waluyo dhewe ngolah. Suaranya loh. Yo Gus. hipo bunga ing Gaya barang. lah wong iki ya Cengkok ya. nganu cengkoke dhewe-dhewe kok sampean iki kok bener, Mas Agus. ampun ngeyel sampean kok dadi Sing ngeyel iki kowe lho. Oh, nggih, nggih. Cok biasa wae. Nek arep sing menggik mentol kuwi nggone Mbak Elisa bintang tamu. Ngono durung derajate wiyaga kok werna-werna wae. aku lho meng manut Mbak Elisa wae kok Nah, kula remen sik ngaten iki engkuk-engkuk ngaten.
Ya tong kungkuan yo. Iku Mbak Elisa. Kula nggih. Ya. Nyanding bisa dadi tombo Seragen kiriyen men blek ketakat me jogeti Mbah Waluya. Ya. Siap. Duet nggih. Mboten saged joget menika. Mboten napa-napa, Nggih, Mbak. joget niku mboten nonton pakem. Nek ora joget obah mawon ora apa-apa obah sementing obah. Wong kula estunipun niku namung badhe nyuwun Napa? lagu. Oh nggih, nggih. Tapi nggih wonten mriki nggih kalih kula nggih. Yo nggih. Nek obah terus iso mboten nek mung obah tok iso mboten. Pun mboten iso obah. Ora iso. Berarti meneng mawon manuke nggih. Nggih wong niki wis Podange maksudnya bareng podang mari kuningnya menika. meneng mawon ora usah obah-obah. Oh nggih nggih nggih. Nggih, coba Mbak Elisa. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang-mubang miterang bentuk orang rasa esuk awan wengi seneng atine remen. Nggak tahu remen. Nggak tahu remen. Nggak tahu. Ya, seneng. Seneng ya nggak tahu juga. Ngertos ya. Iya. Nggih. Harap bakal atiku kaki bang liyan. Yen si podangan duduk hati keperangan sore mendaki pisang sayang tak serenani sun pikatku
Waluyo. Matur nuwun Mbah Waluyo, sampun Sampun, nggih. katuraken. Matur nuwun. Mungkin dadosaken renaning penggalih panjenengan. Sehat tambah sehat tambah Waluyo. Ngomong Waluyo bae. Seneng aku, tambah kosakata aku. Tambah urip ngono ya. Iya no. Mboten nuwun nggih, Mbah. Lah. Panjenengan iku sampun minggah be panggungan mawon kula pun remen lho Mbah Waluyo. Alah pun ngaten. Gelem ora kowe ora gelem men dijolilane. Nggih, rezeki mboten pripun? Sanese nggih kenging. Oh nggih kula mawon. Padha bae. Nuwun nggih, Mbah. Nggih, sehat-sehat panjenengan. Ora lo gak tambah kebak. Nggih, benjang nanggap nggih. Nanggap wayang. Nggih, dalange mboten saniki mboten napa-napa. Kula nggih saged dalang kok. Dasmu. Gowo malah mateni nyong. Boten nggih namung Ya. nggih gojekan kemawon. Ya, ora apa-apa. Nggih, sembah nuwun. Kowe nek mayang aku makili awan gelem kok Alisa. Temenan lho, rasa dibayar ora apa-apa lho. Aku tak makili kok. Jane malah apik banget lho awane aku bengine kowe lho. Oh tadi sing peteng aku. Sing peteng lho. Bengi. Lah ya malam kan. Kowe sing padang aku sing peteng. Heeh. Ya ora apa-apa. Sesuk kapan ya? Muga-muga. Ana lakon. kesempatan ya. Kesempatan. Muga-muga Pak Lurah Depok Rejo sida iki lho. Oh iya. Dadi nek sida aku awan kowe bengi, padang karo peteng bareng. Berarti kawin ning ngono ya. Awan karo bengi. Iya. Melengkapi maksudnya. Ya, Iin, Ambar, Usnul. Nggih, Niki Mbak monggo. Elisa. Kok ndak ora nyambut gawe? Iya. Matur senajan ning panggung mbok bilih Pak Lurah Girirejo, Pak Lurah Depok keburuan ngenthak Malang Jagran badhe ngersake napa kagem mungkasi lajeng mangke dibagi wanci goro-goro. Iya. Ya wisan karo Kusnul. Tak nek 50 mau to Nul. Ayo ngono lho kok dadak nyamik-nyamik ngono lah. Butuh 100 ora nek butuh 100 sesuk bengi tak imbui. Nah ning carane macak beda. Bedane pripun? Ora nganggo jarik. Nggih. Yo nggo apa? Nganggo daster wae munggah panggung tak tambahi 100 ye. Pak Parjo ya ora nabuh nek weruh Kusnul nganggo daster. Ming mlongo tok ya. Yo. Gumun ya, Pak. Mbaten gandule ya ampun, ya ampun.